TV lanjut yang TV. Yang jelek piye Pak iki Pak? Yang jelek game geran san. Entar yo. Heeh. Yo alo Pak. Iki wedhus menanti Pak iki Pak ning kono Pak. Oke siap. Wedhus iki koyo kewajiban iki. Wajiban yo. Oke siap. Tapi aku kabeh video kabeh jelas. Menang wedhus iki lho. Ayo oke ya. Ayo TV ganti ganti. Malah suku, malah suku. Sampai piye piye. Gimana anu? Ndak apa-apa Pak. Yo kudulah wedhus. Kutulah wedhus ya? Iya. Wis wis dongan iki ngopo? Angga semangat. Dongan-dongane opo iki, Pak? Iya, dongane ya. Wedhus, wedhus opo kae? Kape me wedhus. Oke. Mak rempong. Iki Pak, pake sik semangat iki. Semangat nggih, Pak. Wah, istimewa. Raja Giring ini, ini Raja Giring. Iya, Raja Giring. Wah, iki lho pake iki lho wedhus. Wis. Mau ditutup ya video Raja Giring. Halo guys, RT berapa? RT 5. Oke. Niki mengke insya Allah RT 6 menang, tapi berhubung enek anu Mas anu iki ketoke anu, enggak yakin iki ketoke enek. Enek sampean enggak yakin Mas iki, Mas. Iya, Mas. Iki kare bubar-bubari barisan sampean asine. Selamat kabar, Mas. Alhamdulillah, Mas. Sampean ning ndi kok enek to, Mas? Aku enek 7, Mas. Enek 7. Sing ning aku dingene ning sing ngumpul yo petuk. Ning nyandile. Ning tanggung yo petuk. Iki anu targete opo pedus? Target sapi. Sapi yo. Ya enek, Bos. Pedus, Bos. Walah. Pe penginku sapi, Mat. Pas sapi. Aku pedus yo 30. 30. Wis galek dorpres ae kok. Di momaku. Enggak, Mas. Engko lek ngelak langsung ning kono yo 4000 wae, gak salah larang-larang, Mas. Ngono, Mas. Suwun promosine. Iki enek Pak anu iki, Pak Lulu. Iya, Pak Lulu. Pak Lulu. Kayak ini bar dadi komandan kok saya dadi anu to. Lah iki RT 7 tempel lho. Bos, Rolo, Merdeka. Sopo wedi? RT 7. Sopo ketuane? Sodol. Piye ta iki? Gaple opo, Bos? Bos. Wah, iki enak siap nggowo tukang pijet yo. Wah. Oh. Pak tukang pijet iki. Sayange sing koloran wis itu lho, sak lengen. Parak sudah. Oh iki, parak sudah. Dantone sapa? Pak, Pak Kadir dantone. Lakon apa to Riri? Oh, kan kedawan ku cang. Lakone lakon. Kadar. Ya to Riri. Piye, Pak? Contone piye, Pak? Iki nggo semangat RT 7. Ketuane Sodol piye to Riri? Wong ning kono wong e. Tapi ora nggo seragam. Wong ning ngono ning. Piye ta, ning. Kok tak ndek ning kono. Klambi ijo kok. Yo. Oke, Bos. Engko ning kono foto ning jane nggone enek Sodol ya. Foto apa? Yo, di video. Oke, siap. Ki anggotane nek pira to Pak? RT 7. Tokne iku cuma ibu siji yo. Lebih iki yo. Pak iki ikone iki sing ganteng dhewe anake Pak Pujo iki. Piye Mas? Aman Mas. Beh, iki ganteng dhewe iki Mas. Yo wong yo. Nek Bagasi. Aman aman aman. Bang anu. LP. Hei bal. Hei hei. Ya, Kak. Lak wes jam. Meneng e po. Berarti ora laga tekap yo. Maju. Jalan. Ya liale bos tak nek bos. Ya liale. Ya liale. Wah, iya to iki. Iki anone outfit-e ancan anu to? Ndak nggo sepatu to? Ya memang. Cek anu apa? Sandal swalo, sandal swalo. Mergane klambine. Oke, siap. Nomor loro. Sepatu ora pantes. Untunge bidur kancane sepatu ora pantes. Oke, sepatu di sandal dhewe. Untunge mergo ora, Bu. Bodho. Bodho. Oke, siap. Mergo ora, Bu. Ora bodho. Siap, Leo. Sponsore oleh ngendi sponsore? Sponsore Sodol. Enggak, bing-bing rupo ora sponsor e. Ora yang TV iki opo iki? Ngono iki. Nah, yang TV? Aku wis nyumbang Sodol lho, piye? Sodol yang TV selalu jaya di udara, di darat. Tapi ora tak upload ning Sodol Lauri sehat selalu. Amin. Siap. Amin amin, siap. Iki Sir Mas Trian. Oke, ndak apa, Pak? Nah, ini warok singo kobra. Singo kobra. Nah. Lah iki RTP itu di sebelah sana di Sabule, di Sabule. Lah iki warok raja singa ya. Warok raja. Raja singa. Raja Klamen. Raja Klamen. Okay. Kolor ijo ning kolore putih. Oke, okay, siap. Ketane kingking.
Iya, warok Raja Singa. Ini dari RT 7 ini ya? RT 7. Oh, itu Pak Kadir. Weh, yale-yale, Pak, yale-yale. Yale-yale mana? Yale-yale. Bisa, yale-yale. Ayo toh, Pri, semangat nih, rasa rapi. Mau nonton pedus kok, kean. Iya, soto. Semangat nih, Malian. Pi, api-api, pedus. Iya, semangat. Semangat, bro. Semangat, bos. Semangat, bos. Ayo. Ayo. Warok kampret, di. Warok kampret. Siapa sih? Bos kampret. Bos, kok gak main itu, bos? Untuk dia, ya? Oh, cadangan. Bos, aku sepatu dewe ta, bos? Enak rasa. Bagus sih. RT Songo Lor. RT Songo Lor. Yes, RT berapa, Mas? 11. 11. Semangat. Masuk yang TV lo, Mas. Yang TV, Bos. Apa ya, gaplek. RT berapa, Mbak? 20. Semangat. Masuk nang yang TV. Nang TV. Cantik-cantik kan oleh wedus pisan gitu. Nonton film. Nonton ya. Oke, siap. Keren nek nempot lho. Oh iya. Udah besar lho, RT sudah walu. RT berapa, Mas? Telulah, siap, semangat. Mbak Ika, kambing menanti. Mas, ndi weduse? Sodol. Ndi weduse, Bos? Merdeka, Bu. Merdeka. Merdeka, siap. Ya, oke, sip. Rombong. RT berapa, Mas? 62. 62, siap. Iya, iya, Pak. Siap, Pak. Siapa sih datang ke sini? Semua sih datang baru, datang baru, datang dengan katamu sih. Mbak RT berapa, Mbak? 69. Masuk Nayang TV. Oke. RT 69. Semangat, Pak. Wedus menanti, Pak. Gendong wedus. Merdeka! Ayo. RT berapa, Mas? 56. 56, semangat. Oh, ya. Langsung masuk nih yang TV, guys. Yeah. Bisa dipresani nanti. Oh, penghormatan. Diukur ini.
Depok. Mas RT piro Mas? RT 45. Oke, wedhus menanti Mas. Oh, siap. Iya. Oke Mas, semangat Mas. Wedhus mulih ya. RT berapa Mas? 60-an. Siap, semangat. Oke, siap, semangat. RT pinten Mas? Masuk. Bu RT berapa Bu? 26. Semangat, kambing menanti. 26. Alan. Bu RT berapa Bu? Semangat. Semangat, pedus menanti. Bu RT berapa Bu? 28. Wah ini mesti nggak wedus nih kok. Siap Bu.
ngapune wangi ya. Wangi iki sapa iki? Mbak RT berapa, Mbak? 27. Kambing menanti loh, Mbak. Pak RT berapa, Pak? 28. 28, siap. RT berapa, Bu? 29. 29, siap. Siap menuntun wedhus. Mbak RT berapa, Mbak? Kiri. Mbak. Kiri. Sing ana, ana. Bu RT berapa, Bu? 31, siap. Kambing menanti. Halo Mbak, RT berapa? RT 15. Oke, wedhus menanti. RT berapa, Pak? RT 31, siap. Siap. Wah, Bos, panen ning dindi to, Bos. Wah. Balon. Mas RT berapa, Mas? RT berapa, Mas? RT berapa? RT 58, siap. Oke, dantone malah cilik iki. Kelas ya. Siap menggendong hadiah kambing. Bu RT berapa, Bu? 64. Masuk anu, Bu. Neng TV, Bu. Eh, Bu, yel-yel, Bu. Semangat ya, Bu. Kedap kiri, Bu. Yel-yel. Bye.
urunannya pinter lho, Bu. Urunan 50.000. Oh, pedes Bu. Pedes 3 lho. Mbak RT berapa, Mbak? 59. Kok lali lu? Kok lali? Aku itu penyebab papan itu. Amel beres ala papa lah tuh. Dia ketek kok. Wow. Murina nang kere waktu dine. Aku. Go. RT berapa, Mas? 19. Oke, wedus menanti. RT berapa, Mas? RT 6. Oke, 16 siap. Haiki Mas iki piye iki bos. Lagi pendilnya gede sih, iya. Iya. Terlalu kokian sih. Halo, sangler. Sangler. Leh. Sangler yang sini ngerempon. Ini harus ketamatan ya. RT berapa, Mas? RT berapa? RT 44. Oke, siap. Nonton wedus, Ngo. Halo. Ora popo. Pak RT mana, Pak? RT 44. RT 40 masuk nayang TV lho pagi, Pak. Piye, Pak? Pak iki nasih iki, Bu.
Mas RT berapa, Mas? Oke, masuk, selamat besek, Mas. Mas Tres, gue pedus, Mas. Gus, saking RT pundi, Gus? 26. Siap. Wedus, Gus. Aja lali, Gus. Siap.